pun hae til. Wong ngoten. Aku tresna thank you.
Tanduk mboten. Tanduk napa mboten. Bapak Warina. Bablas nek kalulut ya Mas, permintaan dari Mbak Purnama ki nanti. Mangjelaran perpisahan di bangsa sampai bagian keri kintang. Ayo. Gak apa lagu. Thank you.
lo masuk niki jadi buatan anak didik lo niki sekali niki buatan anak didikmu saya kayak apa jal kon maju anak didikmu yati kon maju Rene ini sayang tak delok sini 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 mecarling mecarling wah nek iki sampai basah iki kenal lah iki iki mau sayang aja nanti kalah kalau kene wong loro lho masa kene wong loro siji meneh ke rondo sitoke Tuti. Dek awek dhewe ya tenang menang ya. Iya, kita kan rombongan perawan. Perawan. Ono rombongan? Iya. Cilu. Perawan jahitan kabeh kok gleleng men. Ya, mentah poyo. Mama yang
kengguh, ora pengen, ora nafsu. Ora nafsu. Belas. Belas. Wong sliramu wong ayu. Tenane. Tenan, lahir tulus sing batin. Selaman sik. Nek tenan tulus dadi batal iki lho. Ditanono. Ora mbatalke yo ak boge. Ya, terusne Cayu. Aja sama. Anggap aduh-aduh Jakarta loh ini. Aku ora mas, aku Bogor mas. Iya nek kowe Parung. Aku Parung Bogor. Bisa nomor piro Parung kene iki? Eh? Bisa nomor piro? Aku. Terus aku tuh yang keberapa di hati itu nomor piro? Yang kesekian kalinya mas. Yang kesekian kalinya. Berarti bener ya Sky ini? Aja sama. Aja sama. Indonesia, ya moga-moga sama wah. Iya, pas kita duo itu biasanya kan romantis ya.